Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para pemirsa dan sahabat-sahabat pembelajar dimanapun Anda berada saat ini. Jumpa kembali bersama Tri Joko Mulyono Channel, belajar bersama menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang akan kita pelajari kali ini? Yuk kita lihat ke TKP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa ingkang budiman wonten pundi kemawon dengan tiga pinarak so para siswa ingkang katemben sinau wonten ing dalem piyambak-piyambak kanthi sinau online. Para siswa pepanggihan menika Bapak Joko Mulyono kepareng hambeberaken ngengengi teks deskriptif rumah adat Jawa. Kompetensi dasar ingkang badhe dipun capai ingkang badhe dipun kedah dipun pikantuk dening para siswa nggih menika ingkang sepisan menelaah teks deskriptif tentang rumah adat Jawa. Ingkang kaping kalih nggih menika hananggapi utawi menceritakan kembali teks deskriptif tentang rumah adat Jawa. Dados samangke wonten setunggalipun wacana ingkang kedah dipun sinaoni kalian para siswa saha dipun critakaken malih dados minangka tes deskripsi wonten ing pawiyatan menika. Topik utamanipun nggih menika rumah adat Jawa. Saestu para pamirsa saha para siswa sampun pirsa bilih rumah adat Jawa wonten ing Indonesia menika adat Jawi ingkang kula panjenengan sami mangertosi nggih menika adat Jawi rumah joglo. Nah, kados pundi sejarahipun rumah joglo? Joglo, tembung joglo menika kedadosan saking kalih tembung nggih menika tajuk lan loro. Tajuk lan loro. Tajuk menika napa? Nggih menika aranipun setunggalipun wewangunan ingkang bentukipun kados piramida. Dados inggil setunggalipun bangunan, salah satu bangunan yang bentuknya meninggi seperti piramida. Ingkang kaping kalih nggih menika loro. Loro menika mengku makna kalih utawi dua. Dados tajuk saha loro menika dipun dadosaken setunggal kasebat joglo. Mengko makna bilih tiyang Jawi rumiyin menika gadhahi griya ingkang wujudipun joglo ingkang jumlahipun kalih, tajuk ingkang jumlahipun wonten kalih. Rumiyin masyarakat Jawi menika anggadhahi panyakra bawa bilih redi utawi gunung menika minangka papan panggenanipun para dewa. Sehingga menika kedadosaken setunggalipun panggenan ingkang sakral. Nah, kangge menghormati menika paring pakurmatan dumateng para dewa menika pramila griyanipun dipun desain kanthi bentuk tajuk ingkang pun sebat joglo. Ingkang salajengipun titanipun griya adat menika anggadhahi cagak utawi saka cacahipun sekawan. Ingkang sinebat nggih menika saka guru ingkang mapanipun wonten saben-saben pojokan griya nggih menika ler kidul etan kilen. Niku dados menika wonten sekawan cagak ingkang minangka penjuru sekawan mata angin ingkang saged dados sarana nyegah sedaya bebaya ingkang badhe lumarap wonten ing griya menika. Ingkang salajengipun para siswa sedaya bilih griya joglo utawi omah joglo menika wonten kathah jenisipun. Ing antawisipun nggih menika ingkang sepisan nggih menika joglo limasan lawakan. Cirinipun kados pundi? Joglo menika nggadhahi cacah cagak menika 16. Sekawan ing antawisipun nggih menika kagem saka guru ingkang mapanipun wonten ngajeng. Sarta anggadhahi atap ingkang dumados saking 2 susun. Dados wuwunganipun wonten kalih kanthi sekawan sisi ingkang dados ciri khasipun. Menika joglo limasan lawakan. Ingkang kaping kalih nggih menika joglo sinom. Menika benten. Cagakipun cacah wonten 3.6. Kalau wau namung 16 wonten ing joglo limasan menika wonten 3.6. Sekawan ing antasipun nggih menika minangka saka guru. Sarta anggadhahi sekawan sisi wonten ing atapipun kanthi 3 tingkat wuwungan. Dados wuwungane wonten 3 tingkat. Wau nggih limasan menika namung kalih menika wonten 3 tingkat kanthi 4 sudut yang berbeda. Ginakaken teras wonten sakliripun dados saben
Griya menika wonten tingkatan menika wonten terasipun wonten saklilingipun griya menika. Dadosaken langkung asri. Ingkang angka kaping 3 nggih menika joglo jompongan. Joglo jompongan menika benten kalih joglo-joglo ingkang sampun kawula sebataken menika anggadhahi atapipun gadhahi kalih susunan. Sarta anggadhahi wuwungan ingkang memanjang. Dados wuwunganipun manjang kiwa nengen wonten panjang menika ingkang sinebat joglo jompongan. Kados gambar ingkang sinebat ingkang kacetha menika setunggalipun contoh joglo jompongan. Joglo pangrawit menika ngginakaken lambang gantung ingkang anggadhahi ciri khas bentuk atapipun mengerucut dados inggil. Jompongan menika mengerucut ning boten inggil nawi pangrawit menika inggil, ngerucutipun inggil. Lan ing saben-saben pojokipun wonten setunggalipun pilar. Dados pojok-pojokipun menika wonten pilaripun utawi sokonipun. Menika joglo pangrawit dados mengerucut lebih tinggi ketimbang joglo jompongan. Ingkang angka kaping gangsal nggih menika joglo mangkurat. Joglo mangkurat menika desainipun meh sami kalian joglo pangrawit, ananging anggadhahi bangunan ingkang langkung inggil malih. Dados sawampun inggil niki langkung inggil malih. Atapipun dipun susun saking 3 susunan utawi 3 sudut kemiringan ingkang biasanipun antar susunan menika dipun batesi kalian lesplang. Nah menika nenggen basa teknik menika ingkang disebut wonten jurai ngaten nggih. Joglo ageng menika ingkang angka kaping 6 nggih menika atap utaminipun griya bakunipun menika langkung kaping kalih dipun desain langkung endhek. Dados niki desainipun langkung endhek, langkung landai dibandingkan joglo mangkurat utawi joglo pangrawit. Mangkurat kalih pangrawit menika inggil-inggil. Nah menika joglonipun endhek. Atapipun utami atap ingkang kaping kalih menika radi endhek. Ingkang salajengipun nomor angka kaping 7 nggih menika joglo semartinandu. Cirinipun menika nggih menika sisih ngajeng ginakaken dinding menika penyangga. Dados biasanipun benten kalian griya adat ingkang sanesipun ingkang ginakaken cagak utawi saka minangka penyangganipun griya bagian ngajeng. Ananging menika ngagem penyangga ingkang wujudipun dinding menika joglo semartinandu. Ingkang salajengipun wacana deskripsi piyambak menika sejatosipun napa to? Ingkang kita bahas menika kan wacana deskripsi. Dados wacana deskripsi menika kados pundi? Wacana menika karangan. Dados wacana deskripsi wonten inggih rumah adat Jawi menika sepisan menika sawijining wujud tulisan kang sesambungan, ana sesambungane karo pambudidayane penulis kanggo menehi peprincen sak jelas-jelase sawijining objek. Dados menika setunggalipun karangan ingkang menyajikan kepada pemirsa itu suatu objek dengan sangat terperinci. Ingkang kaping kalih mindahaken kesan-kesane, mindahaken asile pengamatan lan saka rasa pangrasane marang pamaca. Dados saderengipun damel wacana deskripsi langkung prayogi menika ningali bentuk rumiyin, ningali wujud objek aslinipun, kesanipun saged gambaraken kanthi gamblang. Mekaten. Ingkang kaping 3 nggih menika njentrehaken sifat lan sekabehane peprincen. Mujudake kang ditemokake saka objek tersebut. Dados secara detail perbagian gedung, perbagian rumah menika saged dipun jentrehaken pendopone piye, sentonge piye, terus pringgitane pripun kados sepundi menika saged dipun jentrehaken. Sakane jumlahe ana pira menika saged jentrehaken kanthi gamblang. Ingkang salajengipun nggih menika karangan deskripsi menika setunggalipun karangan ingkang maksudipun kanggo nggambarake objek kang sanyanipun. Dados ancasipun deskripsi wacana deskripsi menika para pemirsa menika sanajan boten ningali objek secara langsung saged nggambaraken wonten ing panggrahe kula panjenengan sami omah joglo ki ngene to tibake. Lah nika ingkang dipun ancas ingkang dipun tujuanipun. Jenis wacana deskripsi, jenis karangan deskripsi menika wonten kalih ingkang sepisan nggih menika wacana deskripsi objektif. Objektif menika wacana deskripsi ingkang boten dipun kanteni kalih opini saking penulis. Dados apa anane dipun critakaken. Ingkang dipun versane kalih penulis nggih dicritakake apa anane. Ngaten nggih. Kosok wangsulipun wacana deskripsi subjektif menika wacana deskripsi ingkang dipun kanteni kanthi opini saking penulis.
Tujuanipun napa? Dados wacana ingkang sampun gambaran ingkang sampun pikantuk dening penulis kala dipun tambahi detail sepengetahuan penulis agar para pemirsa menika saged mendengar atau saged mengambil kesimpulan bahwa rumah joglo, griya joglo menika ngene tiba itu. Nah, dados bisa mendetail ngoten nggih dengan tambahan-tambahan opini dari penulis kala wau. Ancasipun utawi tujuanipun wacana deskripsi menika napa? Nggih menika ancasipun ngripta daya khayal pamaca. Kaya-kaya pamaca niku bisa nyawang objek kuwi kanthi wutuh lan cetha. Cethanipun wacana deskripsi iku wacana kang nggambarake utawi njlentrehake kanthi cetha salah suwijining kahanan utawi objek kang kaya-kaya padha maca ngrasake utawa ngerti kaya kan diceritakake. Dados ingkang dipun deskripsiaken menika napa? Oh, rumah adat Jawa. Oh, dados tanpa mirsani menika pamirsa menika saged nggambari joglo ki bentuke ngene, miring pucuke, podok landhe sithik, cagake ana sakmene. Lah niku saged ngantos nganti detail. Menika ancasipun wacana deskripsi. Para siswa, para pamirsa ingkang budiman, budi kemawon pecina pinarak. Lajeng griya joglo menika wonten perang-peranganipun. Ingkang sepisan nggih menika bagian teras utawi pendopo. Dados ingkang sepisan menika pendopo utawi teras ingkang angka kaping kalih pringgitan. Lajeng mlebet melih menika wonten dalem agung, mlebet melih wonten sentong ingkang angka kaping gangsal nggih menika gandhok utawi pawon utawi saged dipun sebat pekiwan. Ngoten nggih. Nah, genrepun kados pundi? Monggo kita pirsani. Ingkang sepisan nggih menika teras utawi pendopo. Saestu teras utawi pendopo kados gambar ingkang sampun kacetha menika dumunung ing ngarep dhewe. Dados pendopo niku mapanipun wonten ngajeng. Pigunanipun nggih menika kagem nampi tamu. Perangan iki tansah dibuka tanpa ana ruangan kang dibatesi. Dados pendopo niku cirinipun wonten ngajeng lajeng boten enten sekatipun namung cagak-cagak kemawon. Nika wreh pralambang dumateng kula panjenengan sami bilih tiyang Jawi menika rumiyin gadhahi budaya ingkang saestu agung nggih menika saged nampi tamu kanthi asta ingkang terbuka. Kelambangaken sifat rinaket ing antaranipun kang kagungan griya saha tamu ingkang rawuh. Nggih. Ingkang sanesipun ruangan menika ugi dipun ginakaken kagem ngrembak babagan masalah ingkang sifatipun donya, kadosta bisnis, kadosipun pertanian lan sak panunggalanipun menika dagang utawi saged menika dipun rembak wonten ing teras pendopo. Nah, paripurna wonten teras pendopo mlebet malih menika wonten mlebet setunggalipun ruangan nggih menika ingkang dipun wastani pringgitan. Pringgitan menika setunggalipun ruangan wonten nggih griya joglo bagianipun ingkang mapanipun sak bibaripun teras utawi pendopo kala wau. Menika ginanipun ing jaman biyen ruangan iki digunakake kanggo gelar wayang utawi upacara adat tradisional. Ugi kagem nuduhake bilih manungsa kuwi kudu wajib nguri-uri ngrembaka seni lan budaya. Dados menika tiyang-tiyang Jawi rumiyin menika nggadahi budaya kebudayaan tresna dumateng kabudayanipun. Niki nggambaraken dumateng kula panjenengan sami ngajak ayo sing ijik do ning alam donya iki ijik padang jembar kalangane do diuri-uri budaya sing wonten menika kanthi nyuwun tunai ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kaping 3 mlebet malih saking pringgitan wonten ingkang winastan dalem agung. Dalem agung menika wujudipun persegi tinutup dening tembok wonten papat sisinipun. Perangan menika penting lan kagem baku kepawangunan omah tradisional Jawa. Dados menika bagian inti dari rumah joglo menika teng mriki. Menika sifatipun privasi kagem keluarga, putra wayah ingkang pinarak. Lah menika pirembakan wonten ing kegiatan sehari-hari wonten ing mrika panggenan. Menika sifatipun pribadi. Ruangan menika nuduhaken lamun urusan keluarga iku perlu dirembuk kanthi bebarengan lan ora perlu ana wong liya sing melu-melu campur tangan urusan keluarga kula panjenengan sami. Lho niki saestu pun ajaran budidaya ingkang saestu nderekaken ajaran ingkang saestu sae.
Ingkang kaping sekawan nggih menika kerobongan utawi sentong utawi kamar. Ngoten nggih. Nah, zaman sekarang disebut dengan kamar. Ruangan iki minangka ruangan kang istimewa. Ing wiwitane piguna kagem ngaso, ruangan menika kagem ngaso, kagem sare, ananging uga isa digunakake kanggo nyimpen pusaka. Ruangan iki dikanteni kasur, dipan lan bantal guling kagem istirahat menika. Ruangan iki tegese nuduhake yen manungsa tansah eling marang Gusti kang murbeng dumadi. Ingkang angka kaping gangsal nggih menika gandhok utawi pawon utawi saged dipunsebat pekiwan. Papanipun wonten ing wingking kiyambak wonten mburi kiyambak di belakang sendiri. Pigunanipun kanggo masak lan kamar mandi, digunakan untuk masak dan kamar mandi. Ruangan menika ruangan kang asipat pribadi lan duwe nilai luhur. Nulat nyonto panggonane mula dipapanake ana ing mburi. Bab iki nuduhake bilih menungsa iku duwe sifat gemi, sethiti ngati-ati, tegese ora boros lan tansah njaga kepribadian. Atosipun dapur utawi pawon utawi pekiwan menika nggambaraken bilih sedaya kedadosan wonten ing keluarga kula panjenengan sami menika menawi saged dipun rembag kiyambak wonten ing papan panggenan ingkang sinengker. Mrih pripun? Mrih rahasia keluarga nika boten dipirsani kalih keluarga ingkang sanes. Contonipun anggenipun reresik, anggenipun masak menika mboten dipun pirsani kalih tiyang sanes. Dados tamu nika mboten ngertos anggen kula panjenengan sampun masak teng kerupak, mboten. Ngertos-ngertos sampun dados wonten inggen papan padhaharan. Ngaten nggih. Nah, ingkang sanjipun menika ringkasanipun utawi denah. Dados griya joglo adat joglo menika denahipun ingkang sepisan nggih menika paling ajeng kiyambak menika winastan pendopo utawi teras. Ingkang ginanipun kagem nampi tamu saha ngrembug babagan masalah kadonyan. Mlebet sak malih nggih menika wonten ingkang dipunsebat ruangan pringgitan. Menika kagem gelar wayang adat tradisional lan sak panunggalanipun. Mlebet malih bagian angka kaping 3 menika nggih menika dalem agung, rumah utama, tempat keluarga, anak, cucu, suami, istri ada di situ semuanya. Nggih, ada di semuanya, berkumpul, bermain, bercanda, teng mriki niki panggenanipun. Nggih. 2 pringgitan kalian dalam agung saha sentong menika dados satu atap. Menika setunggalipun atap, naik teras menika bisanipun berdiri sendiri di depan sendiri ngaten. ABC menika nggambaraken sentong utawi kamar. Dados wonten nggenipun setunggalipun griya agung menika wonten kamaripun ingkang boten namung sunggal. Kathah nggih saged 3, saged sekawan, monggo. Kantun anggota keluarganipun cacahipun wonten pinten. Ingkang kaping sekawan nggih menika gandhok utawi pawon. Mapanipun wonten wingking piyambak, langkung-langkung biasanipun wonten wingking sebelah kiwa pramila kasebat pekiwan. Mekaten para siswa, para pamirsa ingkang budiman, ingkang sampun nderekaken pawiyatan ringkes basa Jawi ngengingi teks deskripsi rumah adat Jawa Joglo. Mugi dados tambah ngelmu dhumateng kula panjenengan sami, tambah leh DP-DP mring Gusti Kang Maha Welas. Mekaten sesawanten ingkang saged utaraken, insyaallah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.